wis do tuku kono. Heeh. Pindah nggon. Mlih nggon sing dodol wong Jakarta ora iso basa Jawa. Lah terus pripun? Aku yo ngerti to, Mbak, beli tehnya. Dewan Sulang. Manis enggak, Pak? Enggak usah manis, yang penting setia. Aku yo ngono wae. Tuku kok werna-werna lho Ra rumangsaku. ngono. Aneh ra sida ngombe panjenengan kuwi mau. Ya sida wong aku nggawa banyu dhewe kok. Dadi ning mlebu warung tok ra sida tuku. Nah, aku mung ngerti bakule tok mung pengen tepungan ngono lho. Walah, do kono do kene kuwi goleki bakul angkringan. Sing manis kali setia niku wae Mbak. Lah iya. Nggih matur nuwun aku saka Jogja Karepang kula niku jane nek asli kula saking Turki. Turki. Aduh temen Turki. Turki ki turunan Gunung Kidul. Aku ki niku. Oh. Merep muni kirik ngono. Mboten kok mboten wani kula. Gunung Kidul. Jaya. Gunung Kidul beda karo kene. Bedane piye? Kene iki daerah makmur. Heeh. Sing terkenal kene iki mbako. Iya, kene Terus iki ana penghasil jagung bakul. kuning. Iya, juga jagung kuning. Terus ana apokat. Oh, Dadi ngono kene to? komplek nek nggon aku kono mung gaplek. Gaplek iki saka telo. Lah iya, gaplek kok ya. Ning ora usah dumukke nek gaplek iki ya saka telo iki ora usah dumukke. Ora umuk ning aja nyepelekke telo kowe. Mergane pripun? Telo mbok ming telo iso dadi 1.500 panganan. Oh, apa? Buktine napa? Triwul, cemplon, Hmm. gethuk, Hmm. mangleng. Oh iya. Terus ana jajan saka telo jenenge jajan ladala. Jajanan ladala? Lah gek krungu kula. Lho, Panganan apa kuwi? Ya telo ki mau diparut, diperes, terus diperes, terus diseni gula, diseni lenga sithik, terus ana lomboke sithik men rada pedes dikepel terus digoreng. Nggo wedangan karo maratuwane nyototi maratuwane. Lah dalah ngono ki maratuwane. Iki jajan lah. Iki jenenge ladala. Wis, ayo ngerti niki cemplon kaya lombok ngono. Ya beda. Wong kuwi jajan kono ki beda. Nyototi. Ikon sini adalah tembakau. Nggih, luar biasa ya. Terus- Penghasil kedua ya? Kedua. Oh, piye. Terus iki ya dirawuhi karo wakilku barang. Wakile panjenengan? DPR. Ayo Pak DPR sing wakil panjenengan kok njer panjenengan wakil. DPR ki apa? Ya Dewan Perwakilan Rakyat. Perwakilan Rakyat. Nggih. Lah ya kae aku ki rakyate gek kae wakilku Oh, kok nggih. ngeyel kuwi iki Dewan Perwakilan Rakyat. Piyayine tasih lenggah lho, Taksih beliau. lenggah. Terus Pak Tasih. Kades utawa Pak Lurah ning ngene dhewe Pak Lurah. Ning nggon aku ki lurah ki nek akeh wong duwe gawe ki ngelu neng sirah. Lurah niku ngelu ning sirah. Lah nyumbang jagung utawa bawuh utawa becek pirang-pirang nggon Nggih. lurah. Ning nek Lurah. kene Kades karena kene iki daerah makmur beda karo nggon aku. Ngono, nggih. Mula kene iki panganan ra tau kurang, apa-apa ra tau kecingkrangan mergo daerah makmur, pimpinane ya iso ndalan, pimpinane ya sportif, pimpinane ya kreatif. Kaya ngene, Nah, Pak luar Kades. biasa awak dhewe kasih tepuk tangan Nggih. kagem Kaya beliau-beliau yang lenggah itu. Pak Camat ya isih Tasih rawuh lenggah, lenggah nggih. matur sembah nuwun monggo Camat anyar atau Camat enggal. Nggih. Ya moga-moga ngemban amanah masyarakat iso kenceng ngarahke rakyate iso lumayan dadi kabeh iso sansaya maju Kecamatan Gunem. Nggih, matur nuwun. Aku apal to iki Nggih apal tenane lho ya. karo Pak sapa jenenge Amsori. Pak Ansori. Pak Ansori. Aku ngerti to soalnya. Nggih. Soalnya aku ndek sedulur ning kene. Oh iya toh? Sing kenal baik ngoten Kami tuwa, Pak kami tuwa. Pak Suprihono. Oh. Piyayine wis rono rene nganti nganggo celanane panjang iso dadi mungkret semene mergo rono. Celana panjang kok mungkret. Dadi Diluntung mergo jawah menika nggih. kaya. Matur nuwun derek ndedonga Nggih. muga-muga warga mriki tansah pinderengan bagas waras bagya mulya samukawisipun jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang den sedya rayu kang kestu basuki kang kesti kecandak sing tuyak gagah kang jinakah. Amin. Amin. Komplit, Komplit nggih. wis pokoke. Iki sosialisasi Sosialisasi Ketahanan. pentingnya ketahanan ekonomi, Ekonomi. dalam kehidupan sosial. sosial. Nek cara nggon dhewe nika ana KWT. Itu KWT iki bisa dikembangkan. kelompok wanita, wanita tani. tani. Kuwi nanandur utawa ngolah hasil tani kuwi mengko iso diolah dadi perekonomian keluarga sing membantu penghasilan keluarga, bantu suami ngono. Ya iso So. istilahnya kabeh mau hasil saka kadang-kadang sok PPL.
penyuluh lapangan pertanian lapangan kuwi sansaya maju nduk. Saiki nek kono cara Jogja, cara ndi aku ning Klaten barang mau lewat ki babat ki ora nganggo wong, tapi wis nganggo mesin. Metu wis dadi gabah ning karung. Sesuk ki saya maju. Karepmu piye kae? Babat ki ora nggo apa-apa nganggo mesin, wis sesuk ki ora dadi gabah. Kene iki mesin tuku babat ngono mburi wis dadi sego. Ngono wis dadi ora gabah meneh. Dadi saya kepenak. Ayo nek iso nek babat kon yo dadi sego nek yo malah ambiar. Sindene jiro lupat. Papat. Nek sing loro ketoke kademen, Nduk. Nah, kademen piye? Ngene. Oh, nek ngono kuwi kademen. Lah ya kademen wedok karo lanang iki beda. Oh. Nek Piai Putri nek kademen ngene. Sedakap ngoten iki, Pak. Sedakap. Nek betul. Piai Kakung piye? Wis ngene. Apa iso? Ha iki unyotane ya ora ngene kok. Lah pusate panas kan dhewe-dhewe. Nggih, pusate dhewe-dhewe. Dadi nek Piai Putri iki mesti ngene iki wis anget. Piai Kakung mesti ngene iki anget. Oh, ora. Ora anget. Pusate panas iki dhewe-dhewe. Oh. Ning nek kula ora ngandel. Nggo namung nek dindri ceret kita umum. Nggih monggo. Ngawur kowe. Iki sing mresani akeh lho. Lah karang wayangane. Wayangan iki akeh sing mirsani coba nek ora ana wayang samene iki kon lenggahne kene iki ya ora gelem. Lah iya iki dikersake para pamriksa menika. Ha iya. Mresani wacucal ing dalu menika wonten ing Gunem. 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 Apa tegese gunem? Gunem. Nah. Gunem kuwi G. anu omongan. Wah, iso wae ning singkatan gunung kuwi no artine. Gunem kuwi apa nek panjenengan? G. Gene Giat ning nyambut gawe, gumregah, semangat, pokoke nglairake hasil sing iso nyukupi keluarga lan kiwa tengen. Weh. G. One. Umum sanak lan umum apa dadi peraturan ing negara kuwi ditaati. Oh, N. N. Nadyan apa wae gaweane, apa wae pangkate, guyub, rukun, bandol, ngrompol ora ana sing jenenge iren kemeren. Ngono. Ekonomine tetep lancar mula ana tasakuran iki mergo ekonomine merata dan lancar. Lancar. Maju. C. Lho gunung kok C to? Oh, mboten wonten C ne. Wah, jane. Nah dadi gut. Apa kuwi? Punya gunes. M. Manembah marang ngersane Gusti ngakarya loka ora lali. Dadi nek dina Jumat ya ning masjid sembahyang sedina ping 5 ora bakal lali manembah lan manekung. Mula diparingi ganjaran diparingi barokah. Amin. Jan. Luar biasa ya. Apike? Jian to. Iku lek ngarang ya seminggu lah jane ning Seminggu niku mau. Ning gumun arepmu gawe saka kono le mlaku wis kecincak-kecincik mau. Lah mergane napa niku? Angge mboten ngerti age arep tak takokke sampean ki ngopo kok medun kendaraan mau kok mlakuwe dadak ngene-ngene. Pincangin sikilku lara pincang. Lah kok bareng ning dhuwur kok ora? Kok le pincang ming ning kono kuwi. Ayo pincangi ming sikile nek liyane normal. Wah wis ayo. Nggih. Nggih. Matur nuwun wae iki nun sewu pasugatan juga mengikuti apa dari anjuran pemerintah. Dadi maem ki ora mung beras. Nggih. Maem ki ora mung bangsa sing kepiye ning kerowotan juga dadi maem menunjang pertumbuhan Menunjang ekonomi. kesehatan. Kaya pisang. Pisang. Nggih. Nah, Niku. pisang iki aku wis tau kewirangan mergo gedang. Pripun lah kok saged kewirangan mergo Lah gedang wong niku? ming mangan Aku- gedang kok kewirangan. Aku iki arep sowan nang gone Pak Kades. Hah? Gandeng udan deres. Mandek ning nganding hutan kono ana omah siji. Nggih. Ana gedang sak tundun ki mateng. Oh. Aku ngeyem ning kono ning sing di omah ki ora ana. Oh. Lah aku ngopek to tek selirang tak pangan sing duwe teko. Terus aku nembung, aduh Bu, nyun ngapunten kula ngopek gedang niku kula pangan lewangsulan sengak. Pripun? Ora apa-apa Pak, wong kuwi mencok dipangani munyuk. Ngono jare. Oh lah nggih. Ten hutan niku Pak nggih, Mbak nggih. Dadine ora didol ning dikekke munyuk. Munyuk aku ya mboten munyuk ya men akhire tak Ora selirang apa-apa. aku. Wong karang ya sampean padha karo munyuke kuwi. Wah kok. ya apik munyuke mesake munyuke lho. Nggih, wacange Nggih. nderek mangayu bagya pokokipun muga-muga jenengan ya sukses. Amin, Jenengan amin. dadi dalang kondang lan Nggih. payu. Amin, Tur amin. laris, Matur nuwun, ya. Mbah Walu ya. Arep kondange nek ra payu ya gur kondang tok. Kondang tok. Matur nuwun, nggih. Matur nuwun nggih. Nggih.
Ya Pak Niki dhewe. wonten Niki enten pamundutan-pamundutan, mangke pun sendikani. Nggih. Kala wonten pangandikan, pokokipun monggo Bapak Ibu ngersake lelagon menapa kemawon badhe pun sendikani dengan catatan kanca-kanca saged. Ingkang dereng nyuwun pangapunten awit ngemuti lelagon per detik wonten ingkang enggal. per Ngantos detik. nggih ngantos jumlah lagu sakniki nek mboten kleru enten Piro? 23 yuta 773.000. Niku jumlah lagu Sik, niku. sik, sik. Piro? 23 yuta 773.000. Lincip. Oke niku. Ning ngendi kok ngantek kaya ra cetha kae ming maju-maju maju. Ya kuwi arep ngunekke cangkemku iki. Ora kok jurung ngunekke piye wong karo wong tuwa Mbak kok. Rini, Nggih. sampean karo aku ki le kepethuk ping arang-arang. Mula ya awake dhewe iso dadi siji karo panjenengane Mbok Limbo, karo Nggih. para widowati lan para pengrawit. Wis Pengrawit. matur nuwun banget. Ya ngene iki to, seniman kula niku sing penting iso sesrawungan karo panjenengane para piyayi-piyayi ing Rembang wonten ing Gunem. Nggih matur nuwun. Nek masalah duit, kula niku nomor 28. Nggih Pak Kades, kali Pak Kami Tuwa. Ora butuh to? Lho, duit niku nek kanggo sing penting pas seduluran. Oh ngono. Estu niku, Mbah. Oke. Nomor 28 niku, Bang. Lah wong aku nek nimbang kelangan duit karo kelangan sedulur. Heeh. Aku terima kelangan enggak kok. Dadi ora. Piye to panjenengan ki ning ngendi kok dadi ora cetha? Wala yo nek kelangan duit yo kena adem panas. Lah nggih niku wau panase wong. Ane ya jenenge Beda-beda butuh niku ya. to nggih, Bang. Betul. Nggih. Iki Nggih. di mau ana sing ngersake jula-juli. Jula-juli. Timbang jula-juli langsung rak dicaping gunung Capek Nggih. gunung sisan. Iki Nggih. arep seliramu apa arep karo Waranggana apa piye? Apa dhewe? Nggih, niki gandeng wonten Waranggana napa Burini riyin? Apa ya Ya. seliramu Oh nggih, Burini. Nah, ndelok. Nun sewu Bapak Ibu, mbok pilih Bapak Ibu sering mirsani wonten ing televisi nggih niki Mbak Dini. Nek kula nek ajeng mirsani ning pasar kewan biasane. Aja ngono to. Aku blantek kok.